walang kekek menclok ning tembok walang kadung menclok ning pari aja ngenyek karo wong wedok nek ra dimasakno engko wetenge mesti luwih ngono elon-elon karo joget dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati kaya ngene rasane nangka kurang legi tambahi gula kaya ngene wong yen lagi tresno rina lan wengi katon ning mata tak suwir-suwir dadi selawe jupuk papat kari selikur tak pikir-pikir ramelu duwe saorane dadi sedulur ketenono elon-elon dol tinuku ngono lho kuning-kuning buah ketimun kupete satu ku buat jamu sering-sering aku ngalamun mandang wajahmu sing katon ayu tuku bakwan ning Surakarta ndok gemak kok bunder-bunder ana prawan jejer karo Joko bareng kepenak kok kiyer-kiyer eling taun 2001 bocah wedok kok pinter brai alise dikerok terus dipeteloti bareng kadawan persis buntute sapi sapa kuwi cah kene ora ora yakin kamu ya enek cah kene soleha yuk munggah jawel-jawel gak apa-apa gitu nggih kira kowe pacarku apa dipayoni cah kene iki rada putih sithik aseme kaya sliramu isin kelek bocah isin iki lho so nggih Dik takoni kok aku terus bagaimana bahasa Indonesia ora
kudu iso. Iso kowe. Aku kudu iso. Tani gak ngerasa. Gentenan aku ya. Kowe kudu siap lho karo goyanganku lho. Wah. Apa goyang? Asik. Cik. Aja dikebyah uyah. Iki bangsane apa? Apa Mas Teblong iki kurang dagang Rupane kaya blek kok. tansah gir sing waspada golek dalane sing mulya sungguh kadek Gayane bahasa Indonesia. lajeng kula kados pundi mboten kok Bu estu kok kula tenanan kok meneng ae tak joget Lah ini kaya ora iso. Maju. ya ngono aja Entaken. Malah kaya uler. Ayo, kodiak ora. Gayam sok iso joget. Cokmu kumat lho. lah aku batinku kaya kowe mak glu kaya kiri nanti mak grobyak pen joget ku eli ae Kata Kowe gebyok. ora iso perkara keganjel Iku anjir. wetengmu. ora keganjel ngono batinku perdana Jiko mik. Jajal tak contoni kendangane meneh, Pak. Nah. Oh, ngono ta rene. Lah. Aja ngono, aja ngono, aja ngono, aja ngono. Ha. Ha. Wis ah. Aja ngono, aja ngono, aja ngono. Ha. Ayo iso. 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 sangkas lek Ya. ngene iki malah Ya, jajal. Nah, maju. Ayo. Ya. Jas. Nah, masuk. Ah. Aja ngono, aja ngono, aja ngono. Kaya wong stroke malah. Ha. Ha. Aja ngono, aja ngono, aja ngono, aja ngono. Ha. Ha. Yo. Luar teng kelotak balunge malah. joget yo ora pakean lah apa-apa ya le ya aku lho disen-isen karo panjak kene gak apa-apa Ah, neng wong kene kan wis do ngerti ngerti piye? iki krida carita perdana sowaning desa Punggul Jambean nggih Jambean Punggul desa Punggur. Punggur tak? Oh. Salah banter keliru. Ngang Banter aku ora nganggo mik kok nganggo R. apa Anggo. Punggur. Herr. aku iki gak iso muni Punggul Punggur. iya Punggul lah ora iso muni era tapi lak bari dhewe ya le Delok, Cek. ada ana cangkem bisa kete mulai lan yo Iya, Cah. Lo ancen anake wedi kuwe rek. apa teh wedi aku Lho, rupamu gilani ya. kowe ini among sing apik Lho. ngarani kayak gilani gak ya le Ah. Gilani ya. aja ngono kowe mau ning guri bar ngrasani piye ayo Ah. nek mau cah cilik-cilik muni ngene Piye? iki sing lemu tek manis dhewe Gayam, gayam. Iki perdana kenalan, Sus. Kenalan. Oh, iko. tak meni aku
Ah iya. Iki cara nganu iki sampean nak roh iki, ancen nak disawang kok kadowan iki ketok elek, Mbak. Jajal cetak ana. Cerak ana. Ora mutah-mutah. Cangkem. Tengah. Pun kenal apa dereng yo? Kenalan dhisik, ayo Mas Gatot wiwiti kok sampean. Alah. Tengah. Kowe tengah. Wis tengah. Kok kono, Jus? Oke nih. Nah, Kowe kene. sik. Heeh. Nuwun sewu derek tepangan ya Bu nggih. Tuku kerdus ning Kutha Kudus. Sik ate nganggo parikan barang le. Wong seni ben ketok apik. Ngono ya. Ngono. Tuku kerdus ning Kutha Kudus. Maksude Tepangaken nami kula Mas Encus, dagelan sing paling bagus. Ayo ijek turunan Korea mari Mas. kowe lapot yang guyu. Elek ngono kok. Ganti aku. Turunan ndi kowe? Korea. Korea. Korea kok cekak iki ndak? Apa-apa? Ono Korea kok 1,5 meter kotor iki. Korea setugel. Oh iya. Kowe. Ganti aku. Ya. Tuku cedhak dicampur lontong. Maksude Nami kula Mas Gatot persis kayak artis Hongkong. Oh. Oh, delokan. Artis Hongkong. Artis Hongkong. Kowe artis apa? aduh le. Nah, ganti kowe. Kaya artis Inggris. Lah iki lho apa Pari kok kaya anak. nganggur. Pariane endi? Oh, hah? Goblok itu. Ya sik. Napa, Pak? Inggris nganggur. Oke. Hah. Aku untuk sangu terus ke dek mau. Ha iya. Tuku Duwe dhuwit. apa? Kowe kira-kira nak tuku duwe dhuwit? Iki. Iya. Iya. Iki jatahe wong telu aja mbok nggo tuku dhewe ah. Tuku lontong ning Kutha Kudus. Gayane. Derek tetepangan. Nah. Niki le Mas Ceblong. Sing kaya Wedhus. Ya. Astagfirullah. Astagfirullah. Jos. Kowe apa nek muni botak lah apa le? Kaya apa le? Kaya cilok. Agiane mbok klamutinya lho. Sapa sing muni kaya cilok mau? Age pangan bareng-bareng nggih. Ana cilok gowedhi iki lho. Malu aku. Ora sangi sini-sini Ora usah kok. mbok elek-elek cah cilik-cilik mbarno. Iya. Ha, sing bukti nyatane. Ya. 100 survei membuktikan. Ya. Tak buktekne ya. Iya. Mbak, sampean umpama jeh perawan dilamar. Sik. Seneng ae. Usik aja tutuk sik. Lho saiki nek wetenge dikebok roh aku. Tek amit-amit jabang bayi ngono. Kae meteng ndak? Kuwi isih gadis. Lah tek roh aku dikebok amit-amit jabang bayi. Ben ra kaget sok Kowe ben dinyak cah cilik-cilik ora masalah. Ayo. Cah cilik ku ngerti apa? Ngerti apa ta cilik ora ngerti apa-apa? Tak takane 100 survei membuktikan. Kowe buktikan. Dik, saupama sampean jeh perawan wayu, dilamar sing rupane kaya ngene iki sampean purun apa mboten? Mboten. Ora gelem. 100 survei membuktikan. Muni piye? Mboten. Aku lho karo dene dipek wong punggur kene ya, Mah. Kemo. Alah, aku umpama dadi mantune wong kene paling kon ngedos ya kok. Aduh. Jangan mbok pulo itu. Wae rasa ngono. Awak dhewe sing penting donga-dinonga. Aku iki mau lagi munggah dicangoni karo Mas Zainal CS. Muga-muga anggone nyambut gawe tansah pikantuk berkah Gusti diparingi keselamatan. Iya awak kiye cah. Mas Kaji sinten nek? Kaji Ceblong ya. Kaji Ceblong duwike aki kowe entuk. Matur nuwun. Sik gonak kowe ku ora kaji. Lho. Ning haji. Lah iya aku haji. Bedane apa Mas? Bedane Mas. Hah? Nak tiang punggur mriki, Hah? nak haji paling haji mabrur. Mabrur lan Lah, nek mabrur. aku? Ah. Hajingan. Cangkemmu. Iki oh nggih. Iki mau konggone Mas Zainal ya Allah pirang-pirang. Alhamdulillah ngersakno apa mau ora njaluk apa-apa mau kondongakno seger waras diparingi akeh rezekine sak kanca kabeh. Terus ana neh iki mau njaluk podang kuning. Tambahane rokok jarum iki mau njaluk Apa? 16. Kok 16 iku? 8. 8 ambek 8 dah 16 ya. Godril 88 ngono Oh, lho. gede kok 16 aku tak yo opo iku. Ana podang kuning ana
sing Mas Zainal akeh dhewe kok gak njaluk apa-apa ya? Lah, trae pengen ngekeki wisit menapa. Ya, mulane awak dhewe perdanane sowan ning desa. Kok sik awak dhewe Ya kabeh iki lho. lha ora ono sirahe apa piye? Ya sak sirahe. Ya. Ora iso raup nek ora ono sirahe. Aku ngomong wis bingung aja mbok ngel-ngeli. Ora usah bingung. Wis surup. Iki perdana nggih Bu nggih. Awak dhewe iki krida carita isih ana ing wulan Sawal ngucapno minal konidin wal bodreksin. Iki lho ngomong banter ngisin-ngisin ke kancane. Minal apa? Nah tak sebul bledos engko. Maksudnya kaya apa? Bar poso. Minal aidin wal faizin. Oh iya, mohon maaf lahir dan batin. Ning ning nong nong ning. Kung. Mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf. Lahir dan batin selamat Udile Yutri. Selamat hari Raya Idul Fitri. Idul Fitri. Mulane awak dhewe ayo dadi gawe panglipur iki mau ana jarum ana 250. Engko didom sak kancane ya. Kira-kira man pira ya? Alah ndak kok 10.000-an non. Ya ampun. Lumayan. Anjen didom wong pirang-pirang kok, Pak. Cilang ora blas. Mulane donga dinonga muga-muga masyarakat Bunggur kene anggone tasakuran halal bihalal ya ngresiki desane tansah pikantuk berkah Gusti muga-muga wong kene tetanene dop diparingi melimpah kabeh amin Allahumma amin. Sing dagang muga-muga dagange laris. Sing tukang pijet muga-muga akeh wong kesleo. Kowe iki ndongakno wong kene akeh sing do kesleo piye to? Lah engko sing pijeti sapa nek ora ana sing kesleo? Akeh sing wong pijet. Ya akeh wong pijet keseran. Mergo gawean akeh ngono. Ya. Lah nek sing tukang tambal ban muga-muga akeh ban bledos. Malah nemen. Mosok montore wong sakmene mbok kon bledos bane. Sing bledos iku grup ketoprak. Aja omahku adoh. Ayo diaturi mau ana podang kuning ana 88. Mas Zainal pokoknya sukses selalu ngono. Ayo. Podang kuning. Mas. Pripun? Umpama tambah 150 neh. Wow. Berarti umpama. Ya. Ceklakno tat. Alhamdulillah. Wong kene lomo-lomo, laris-laris. Kowe gelem, Dek? Urun, alhamdulillah iki gelem. Hus. Bocah kok iso. Ayo Sus diaturi apa? Mbok lebono kene tak rogo kok ngisor no. Umpama sik diaturi mangke Jawa. Umpama nggih boleh, monggo. Ya, Lek campur sari. Lek no gleng. Masih. CS. Nggih, sing ora uman lagu dangdut, mangke dalu badal isak adan dangdutan. Kok vokal lanange aku, Dek. Kowe nak ngomong dadi vokal lanang malah ora do teko. Sebabe? Sebabe gila. Mosok vokale kaya boyo. Sabar. Ana mama sobirin ya Allah. Lek ngomong lho. Iki innallaha ma'asobirin. Ya ngono. Ngono. Kowe guyu terus lho, kowe nek guyu terus tak dongakno sampean bojomu rupane kaya aku kowe. Ngono nek mbok jabuah malah macem e. Ndok bojom ndi? Iki ya aku mbok gandeng ngene. Jabang bayi. Jan ora memper. Gilane piye ngono lho. Ayo lekno umpama aku iki ra krasa. Alah. Ra krasa kepruken bata. Prak ngono. Nyanyi. Ayo lekno langsung diputer umpama. Permintaane sinten wau? Mas mbok ora anggere mun jaluk not. Umpama. Nggih. Amin. Tak cilik ki ra aku ngene. Lha njen ora pameh gilani ngono kok. Betul. Ayo bos langsung dicapcus. Umpama lho lek nogleng mana ndi? Hah? Urung ana. Kei 88 sik engko bar iki umpama. Lek nogleng persiapan. Heeh. 88. Mau ya ana podang kuning sus piye iki? Wis direquest diaturi kabeh. Diaturi. Heeh.
3 tembang, umpama ana slendro ana. Monggo. Kayak nyanyi, Cong. Saiki rupane kaya aku padha. Lah yo barek caimu. Sing ndi? Ora ana bocah baguse ngono kok. Ayo. Kaya kowe. Monggo Pak dipun aturi wolu-wolu rumiyin. Heeh. Spesial kagem Bapak Kusnat. Bapak Kusnadi. Tambah nom ya. Ar-Rabi'ah. Matur sembah nuwun. Iya. Sus. Iki mau spesial kagem Bapak Kusnadi. Wis diaturi wolu-wolu. Wolu-wolu nggih Bapak. Saiki masih mau ngersakno umpama sekalian karo podang kuning nganggo Dimitle saged lekno. Heeh, ngono. Wis penting umpama sik dadi engko terus dadi umpama kowe ditolak cah iko. Aku umpama mbek iku ya sumpah aku. Piye? 7 dina 7 bengi ra katokan. Sik. Kowe iki aja mesum lho pikiran. Lho kok mesum lha apa? Lho 7 dina 7 bengi ra katokan. Ora katokane ame sarongan munggah masjid matur nuwun ya Allah, bojoku kok ayune kaya ngono. Iya. Pikiranmu meletik. Oh alah. Ayo, Bro. Umpama bersyukur. Syukur, donga. Umpama. Spesial kagem Yang bisa nyanyi bareng boleh? Pase. Mau? Enggak mau.
lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ora mentolo wah sekele umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih priya liya Arabia Umpama. Berarti ora tenanan ya, Gus. Iya, umpama. Bisa nyanyi? Nyanyi bareng yuk. nyanyi deknya apa Masih. ora eling nalika semono susah seneng jare dilakoni eling mbok yo kowe eling janji ra iso ono liyane nyatane kowe malah mbok tinggalake aduh Gusti kuatno atiku wah sekele kita goyang lagi bro Bagus audio. ora Badrus Ora nyus. ora Alrobiah ora barokah Ora cerah. umpama aku ra wedi dosa lara tawales lara nanging aku ra mentolo nanging aku ra mentolo nalika jaman semono susah seneng bareng dilakoni eling boyo kowe janji jare ra ono tresno liyane nyatane kowe malah ninggalake aku duh Gusti kuwatno atiku duh Gusti kuwatno atiku Yuk karo podang kuning. Ya, sing terakhir. Sisan podang kuning. Nek pamundutane mikir nek pemenggale. Nggih. Ngono. Wis dadi sedulur. Oke. Heeh, podang kuning lekno langsung di putar Nyanyi nggih. Nyanyi. podang kuning spesial kanggo sing klambi kuning Kamu mau nyanyi enggak? Enggak. Kalau enggak mau, iki lho antemi ya apa-apa. podang kuning Podang Podang kuning. kuning. Kowe ngerti lagu podang kuning ora?
goleki sing disayang muben mider anggon kung goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya sing nyawang kleang lakai mencrot ning pang kegancangan tak rindik saka kagowan sarwi ngoceh dhewe ngaleh rencoan wela gawe tak jaluk mbok aja ngece podang kuning agak pikir tukume leret ireng tak sawang katon manis bobunga yen takon nyanding dhewe ora bakal yen aku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendot iku sansaya ndotro tak sranani sun pikat puluting bendo Majablong jroning suka kudu iling lanas padha iki meng surupe Surya sewang-sewangan goleki bendara mangkat metu kono wae nek ngono ayo mangkat ya Ayo bareng-bareng yuk. Timbang entuk duka. ngono Iya. wis turut tutup le lawange keprake tutuk kuprake